Oke bosku, kita unboxing power kecil produk Paslab. Paslab. Empat channel lo pun diorang. Empat paspo. Berapa channel ini? 8 channel. Bolong channel. Lalu kita unboxing lo. Kok tak review nih fasilitas atau fitur? Enak USB nih. Rekari bro nih. Rekari bro. Regane 1.950.000. Wes. Titip aku 2.000.000. Lek japri neng WhatsAppku, kok tak wae harga spesial. Terus ngeman masuk lur-lur. 8 channel. Oke lur, kita buka, kita buka. Nah, ini mixer manual alias analog. Sepil model ya. Mending gambar ini apik ora kaya liyane. Dari samping tampaknya ngene. Ini segini nih. Ana USB. Wes langsung enak USB ne lur. Wes penak. Nek wis pernah HP kene yo. Enak. Piye? Kurang sip piye? Oh, teko pesan. Piye mending ra? Langsung tak wocong. Sik. 8 channel lur. Yo. 8 channel. Terus nang kene cek enak. Iki enak fasilitas efek. Efek e. Iki enak MP3 ne. Channel sik. Iya sik. Ku channel sik mute main main LR. Wes tak beleni ne. Per channel e. Halo Mas Rawis teko. Wes ngene dulu. Iki mau cek RCA kena. Terus sitok ya begini. Canon. Canon RCA. Kena dipantem lek nggae mic-mic sing pantem wes ricik. Trim, trim alias pan, ngono. Pan pot. Cet-cet balane. Equalizer e ya siki mid high. High-ke 12kHz. Plus. Wis teko. Mid 2,5 low 80Hz. Koyo rene yo. Enak auk. Auke sitok men. Yo, dandang-dang. Ya, auk efek pan. Oke, lur. Pan, pan, pan. Gain. Iki gain nih salah lur kita. Pan. Wes. Iki apik lur. Iki lak dimbakne apik iki, sumpah ya apik. Tampakne yo. Seret, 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 seret. Langsung jujuk neng efek. Efeke yo enak anu nih. Iki macam-macam. Tik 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 tik. Iki urung mancep kok. Alah wong kasak jukuk sini yo rene opo-opo no piye. Dewe lek mung pesen opo dadak kok urung dadi. Jadi banyak nek cetel teko nganu iPad kok. Ngene ngono. Ngene.
Diam serius. Lo masa ganteng lo. Rasa habis gak telepon lo. Dah power lo rumah untuk berat. Power ke? Iya. Ha, njelok sinyal endi? LR iki. Ane malah ngene. Uy. Ki panteng. Pantenge patene. Cuk wis mati. Zoom lek kowe ra apa-apa. Ndi to ri? Hoi. Hoi, mlebu lho sae. Hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Hui, halo, halo. Bu. Halo, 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 halo. Ngiko. Hei, lu enggak power lo. Abarna to. Sing iki. Kuwi api. Wes, wes. Utan, wes, wes. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei. Ora masalah. Kuwi ora masalah iki. Sik, sik. Iki. Hai. Sik, sik. Sik, sik, sik. Yo. Kuwi apa kuwi? Kuwi nganu kok. Sik. Halo. Arek pencet iki, sik, arek satu pencet iki. L. Ah, kleru iki. Iki nang L, iki nang R. Cemo. Kita tahu tahu dulu sik. Nyampe tahu dikon ngomong iki. Ya nang trung kene kok. Kene. Oh, berarti. Kelurahan Grono. Hei hei. Halo. Hei. Hei hei hei. Hei. Hei hei. Hui. Hui. Lah, iki depan po to wis. Walah. Hei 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 hei. Halo, halo. Halo, cek dulu. Lu. Lu. Lu TV. Lu. Apa yang diwaca? Lu lu. Serem lu bro. Halo, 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 halo. Boleh bagi orang yang like lo. Efek, efek, nyomong lagi. Tak nge-review. Ngetrum lagi? Hmm? Ngetrum lah. Orang? Ngetrum. Donat, cuh. Ngetrum. Efeknya nyes lor. Sumpah efeknya nyes. Pol. Rum, ego. Pecah. Gede. Sesimpel lah bagi gue. Nek biro efeknya macam cik lo cik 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 tes 1 2 halo slos cik efeknya cik cik lo tes tes cik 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 lo harganya 2 jutaan ojo lali cik cik lo cik lo MP3 wis enak equalizer ya cik cik lo cik tes 1 2 halo cik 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 lo cik wis mending efeknya nang kene enak datane lur sirmu piye tes 1 2 halo cik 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 lo tes tes 1 2 halo cik cik lo tes kalah tapi mixer iki ora kaya sing pertama kae. Monggo yang mainat beli silahkan. Harganya wis dijamin murah pol. Efeknya penak. Hehe. Cek lu. Suaraku pals. Oke oke. Ki user manual tak wacak nih. Tapi videoku wis kedawan lu. Wong tutun sapa ki sik akeh ya ambil. Efeknya cek pilihane cak bacek ki lho. Wes. Macem-macem waca ada waca halo wes ini yo wes mana yo lur muga-muga sampean berminat fiture yo lengkap kuwi mau fiture per channele
Master Phantom. Banyak pan. Wes terus efek, efeknya yo Janship. Halo, halo, halo. Efek MP3. Cek. Main LR. Sa. Iki mau connect nih karo Bluetoothmu ya kan? Tes. Hal. Iya, mending loh. Hal. Wes pokoknya masuk USB SIP. Monggo tumbas murah-murahan 2 jutaan mawon. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.